cerita kowe. Nanti juga kan. Ini kan buah ya, yuk. Sebenarnya ya. Terus sebenarnya. Nek bujarono karo mbahmu sarap sego jagung. Iya. Kayak sego jagung. Kulupe godhong sentrong. Apa wi sentrong? Godhong sentrong. Godhong sentrong. Gak pahit. Kaya bayem. Oh, kayak bayam. Gak pahit. Wong gununge apa sing diulah gak apa-apa. Enak ngono ya bayam. Kowe wis mandi silas. Gak ro. Kele ya wis barek, Mbak. Gak ro ya aku mbak. Yo ngrong iki parut. Terus dipuweresi. Kayak banyu. Diguak banyune. Wis gak mendem. Nah gak gue banyune mendem. Nah, kowe manganmu lahir mengan saiki enak-enakan. Enak mbak. Sego bias terus ae. Amun. Kowe roh lakone amun. Aku tahu karo dinem Mbah Nem iki. Tahu gadang tahu. Lah apa? Gadang. Lah mangan apa mbak? Yo terus aku golek tangan. Lah ki mang Mbah Nem masak apa gak? Nah, terus golek tangan tak kono-kono jagung. Heeh. Terus jadak. Ya sego jagung. Wah, belum juto. Iki kok ya tekno. Ngene-ngene iki mangan wis enak-enakan. Heeh. Banjur aku karo kae ya rokok apa sih kok gak enak? Enak apa sate? Sate enak. Sate di moro mbako enak ya ra. Ya. Sate iki enak, ning campur mbako enak ya ra Gak enak, gak matuk ya mbah ya. Katanya semindah ngomong. Esku wis entek. Jek akeh kok. Entekno. Dik. Entekno resik. Gak iso gak oleh iso. Mbok entekno apa piye? Gak entekno kowe kok. Besok nek mati aku wis ra iso guyon. Saiki guyon. Masih ucapnya aku ya. Kayak piye gini ki. Terus kuru-kuru di Ora pakani. mangan ora kurang Gedeke nek gak gedeke. nggone. Anggo dedek apa ora? Jek ya duwe. Rek tik apa mangane dedek. Ya ora kewan ora wong mangan wae kan nggone ora iso nyah ya. Ngono ya. Kuru. Iki mangan wae awake ya lemu. Lara kowe kuru. Oh. Lagi entar, lagi tetap. Awean putu kowe awean. Sing ndi mbah? Tentara gitu. Kae duwe aku mesti 300. Dia tuku sate mbah ya. Mbah Nem 200. Ngono. Mbuh saiki gung kei. Lah cik ning Papua. Tahu. Iki
ini ya, nyanyi ya. Kerja matur iki nggon Mbah Samiran kono. Ya ya. Paruh sego beras, paruh sego timbul. Ya ya. Jangane Lombok. jangane apa? Jangane lho gedang nom lho. Dikelo. Kalau dikai giri sitok menah wis kondang. Masa? Saiki ya ana sing gelem mbok ilang sak diobal kowe. Oh. Saiki wak pitik ya Mbah ya. Model wetenge lesu. Udah berawan sama lagi aku mau disenyak dulu terus aku. Gunung ini panen apa? Pari. Pari. Podo. Lah alangan semi kok panen. Masa gung panen? Gak podo berarti gak bareng. Lah gak sawah. Kowe gak nandur. Nah aku gak. Oh, Moro tuwa sing nandur. nandur ora tuwa. Heeh. Wah. Anake melangan ae ya. Karek mangan tok ya Mbah ya. Makane lemu ngene iki. Ya. Adol. Aja adol kowe. Gak to lha ngene sapa didol. Ra nandur kok adol. Adol anake lanang ya ben ngono. Repake kok. Heeh. Tunggale pira? Loro. Loro. Tak yang kono. Stok ning Lampung, Sumatera. Nanti Sumatera. Sumatera. Aduh kono. Yang kono yang jare apa? Omahe kono, Mbah. Bojone omahe kono. Oh, bojone mae kono. Mulih rono. Gawe nuga. Ning kono ngulang dadi guru. Dari guru. Heeh. Bae mer tuamu yang masih we. Heeh. Anak wedok. Iya. Jenom. Cik. Tuwek ndi karo aku? YouTube sampean to. Wah. Nyelok emas. Ya kowe lho nang makono. Heeh. Saiki aja nang makono, nang makene. Lagi nyambah. Iya. Tak gelacuken. Udah dintekno, Mbak. Ah. Udah dintekno. Sing lanange resik bagian sing wedok kro. Jane aku yo disengeni. Sapa Mbak sing nyeneni? Kamun. Lagi nyo. Ya ngalir iki gak oleh adol. Lah iya, jado-jado. Nah, tapi gak ro wong ayu ya, Mbah ya. Bapak aku pengen rong. Lah iya. Ya. Ya. Lah Mbah Nem kok ya ayu to, Mbah? Piru beli menging aret aja men. Mbak Nem gak ayu to. Mbak Nem gak ayu to. Ya yo suwek iki. Mo. Ya ayu. Ya suwek. Ya elek. Tapi cita saya. Lah piye bojone ya, Mbah?
Ya kaya apa kuwi dibiyen bojo. Lah iya. Mbah bener wi. Aja sisi-sisi. Oh, bojone dhewe ya. Njaluk rokok ya jalu ya tak kei. Mbok tukone, Mbah. Bojo wedang iki tak godhokno. Sing ngombe wedang. Jam 3. Bengi. Wiwit tangi. Heeh. Tangi nguru to. Heeh. Tengah welusun Bang. Jamno supermi. Heeh. Mbok camno, Mbah. Ya tak samno to. Sayang kok ya, Mbah ya. Heeh. Supermi sok sagar ya. Akeh ndok. Iya, mbok kei ndok pireng. Sampeyan iso masak to, Mbah? Ra iso. Nggodhog mie tok iso. Ora isane mung goreng ndok. Oh, iso goreng ndok. Goreng tok iso. Ya. Ndok yang digoreng digoreng apa kono iso. Mulai iki iso. Mangane nek gak enak sok segurak. Ma. Wuting ku ya kuwi. Arep nak kampleng iki ya Lho, piye. yo aja dikampleng. Oh, bojone. Kowe ya bongkon. Yo aja dikampleng bojone kok Biyen ya sing tak jak mantu ya kuwi. Sing tak jak ngene anak ya kuwi. Kok tak sia-sia. Ya disayang ya bojone kok. Ya ora lho. Ning tak ora senengi ya to. Apa Iki Mbah? njaluk rokok wong lho aku. Iya, seneni Mbah ngocola. Pengingo ya Panggah. Ngono. Tapi mung ya wis lali. Ngono. Gak lali piye. Wong di duwe ceblok kate kleceh ya gak ro. Gak ro. Ya gak tekok iki. Ngono. Bar dikai lah bojo. Ya bojo iki calone. Kabeh kae mantune anak wedok. Ilmu zakat. Jam zakat. Yo temenan. Zakat. Akeh lah. Terus dikai duwe wong-wong kuwi. Ngono kate ngrasa yo gak tekok. Yo singgahno, Mbah. Hah? Sampeyan singgahno engko nak njaluk rokok ditukokne. Iya, iki tak jipuki tak. Nak njaluk rokok ditukokne. Njaluk rokok aku nyah nang tuku. Iya. Apa ya iki? Lah ngene iki turu dhewe wisan, Mbah. Wis turu dhewe ngene iki. Turu dhewe. Wis turu bareng wonge. Hah? Wong wis turu bareng. Turu. Wong wis turu bareng ngene iki. Lah engko gak ditekoki nesu, Mbah. Ngaret ning kono jirine ben petuk wong ayu ngono piye? Hah? Baru teh. Heeh. Biyen ya aduh saiki rambutnya putih ya. Mato penceng to. Lho. Dia bisa ayu tapi yo elek. Tahu tes. Rambutnya tak gunting. Apa Mbah nem ge? Sing gunting sampean ge? Ya gembel. Lah kok gak keramas, Mbah? Oh, kaya gelungan kledek ngono kae. Lah gak mbok adusi to, Mbah? Kok Tak adus. diundang. Baru waktu gunting iki ya. Aku ngene konjung kasih. Ngomong di anu kan. Ngono ya wis sak bergodo kuwi. Bar yo Kubermu. Kon salin, kon klambine akeh sing apik-apik digawe. Mbah baru dibeleh kok ya.
Ya aja tambah. Oh, bojone kok dibeli. Ya ngel itu makane. Yo ben. Ya Dibeli kok piye? wah. Lah tunggalmu piro Maji? Tunggalmu piro? Tunggalku. Karek aku tok. Tek. Tak. Nemi karek aku tok. Kowe bujet kok barep. Hah? Kowe bujet apa barep? Aku nomor 3. 6 tak. Aduh, masih wong ayu. Mati ini yo. Sik barepe. Terus agil. Terus nomor 2. Nomor 3. Nomor 3. Limoe mati kabeh. Karek aku tok. Kowe nomor piro kowe? Hah? Kowe nomor piro kowe? 3. Menan aku kalek soapan wayah-wayah. Manut. Saya lah. Kalian pernah manut? Ya. Arep urip dhewe. Ya moro tuamu iki barepe. Untike. Nomor untit. Terus yang timun kan. Nomor 2. Enam cik-cik telu. Tunggale 7. Moro tuamu iki 3. Iya. Di jan kan. Weh, Turu. Turu. Sesuk angon. Hah? Sesuk angon. Saiki turu ngantuk. Tunggalmu cucu ya? Cik telu. Lagi kecil lah. Cik. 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 Si bapak. Dan tunggal mak, tunggal jung, telu. Tunggal mbok, apa? Aku tunggal mbok yo. Geli. Ben, ben. Aduh. Apa? Yo. Nih. Omong ae. Wes apa? Wes ben wes. Wes ini. Enggak omong ae. Malah omong baru temu apa? Gak apa-apa. Ya. Thailand kan mati. Wih, piye? 2000 tahun sang. Kayak aku jenjang terakui. Tang apa? Terang. Tran. Hah? Tran apa utang? Ya soal apa? Anggaran tak dipuki kayune. Gawe lemari bakal lemari tak botongi. Sewiji serat ajan. Ya tekan kayu. Sumuk wae. Sumuk karo sumuk. Jadi dari beli des namanya, pikirnya hitungannya apa tangguh ya? Tangguh ya? Itu turu. Iya, Mbak. Yang turu lah. Ya. Ada turu. Ngantuk, kesel. Ya tambulan ibu. Jam 10 kok jam 11 itu. Ngantuk wisan. Lah sampean nak turu jam piro? Iya. Wes turu nek batore aku gak lek Lho, batore. lha iki banem ke? Mbah nemu kon ngeloni kaya ngono. Lah piye bojone kok Iya, ini biyen tak ngeloni saiki. Balung kok kon ngelope. Lah piye to ki bojone kok Oh, jenengmu
ayu, Mbah. Ngene paku. Paku saling. tukar bumi. Ya, bunda kayak ngantor. Soalnya kung bisa menyanyi ya. Bar situ Harus sih.